ya ono wae to PLGD ki apa? PLBR pelok barang. Pelok barang. Heeh. Ki mau sing gede. PLGD pelok gedem nggih. Ora mboten. Napa? Pelok digadekke PLGD. Ora yo aku. Ketoke lahirmu karo batinmu ora padha. Ayo nak. Nggon aku karo nggon amudel. Suwantene pripun, Mbah? Heh? Suwantene Mbah nikan pripun? Wah, tenane bojoku duwe swara kaya ngene iki. Pripun? Tak pengen gawe lawuh. Lah kok iso? Kaitane ki napa? Kaitane Suarane lawuh. Suarane iki kaya wis pokoke gurih lan suaramu iki lho. Nek iki suarane niken, iki wedan pahit iso dadi legi. Nek aku Kowe iki nyuwarana wedang lagi umbuk wis langsung sayup mergo suaramu. wis tak meneng wae. Sia-sia. Aku meneng wae ndarani. Gue anu lho mbok kange. Pun. Ampun ngino bojo kula niku wingi. Tahun 2020. Niki lomba sinden sak Gunung Kidul nomor 1. Kene kok. Kene nggih juara. Ini apik. Pesertane 10 ning sing 9 bisu. Dadi nomor 1. Ya ngembang pripun nek bisu kok. Yo kelingan kerja. Wong kon muni gones yo gondes. Aku karo atian ya kok penging kok. Oh, sinden ngentek dingklek. Kok iso? Seminggu ki entek dingklek 7. Ale lenggah nunggu digoyang-goyang. Nah, dingklek nek dodine ret-rete. Nggih, nggih. Dibuka terus disaini buku, diisi not, terus catetane buku. Nek ibu, Dibuka disane lemper kuwi. 9, 10 kebak dilingguhi sewengi. Mongko anggar 5 menit rut, 5 menit rut. Mulih tak buka lemper iki kudune rak putih. nggih. Biru kabeh. Lah wong aku angger lungan nyinden ora nggawa oleh-oleh sampean ya gemereng. Digoreng. Nggih. Tak pangan aku entek loro ki lho aku mlaku. Kaya mendem karbit ki opo. Mergo lemper dilungguhi sewengi kuwi mau. Oh ya entek kowe kok ndodok lho. Hitungane kurang. Ayo. Ayo nak, ayo. Aku kok mbayangke
nganu Lemper kok mau. Oh, ngandake lemper yuk bingung lho. Oh iya mabuk. Ayo. tintinganku hilang Mas kelingan lemper Rina wengi dadi ati Oh ya ya. wong prasaja lengar bebetene dasar rega mati mamang putra halus sing kaya nyatane kelakon saprene ngangger sampun katur Ibu Mbak Cangi Nggih, menika nuwun, dadi nggih. Aturan lenggam, betul. Pun swara ki ya kaya ngono kuwi lho. Nggih. Wis tak pengen ngeyel. Apa meneh iki? Swara ki nek pengen apik aja mangan sing mambu-mambu lenga. Contone. Oncor, kompor. Yo. Ya bangsa guringan ngono. Lah nggih iki wis tak kurangi ngono. Jonggrang. Jonggrang. Ana apa Bandung? Nggih, ketoprakan iki. Ora sida nek ngono. Aku ora sida. Ya ngene wae lagune wae Oh, rasa. lagu Oh. sih. Niki enten Pak Waluyo, Mbah Waluyo. Napa? Niki dipun unggahaken penyanyi kalih ben cepet. Oke. Oh nggih. Cek pundi? Mbak Cita kali Mbak Intan. Oh nggih. Nggih. Cik Ayo, yo, seperti yo. Ya. Sudah semua siap. Nah,
disiapke. Ora wis tak siapke mau bengi. Oh iya. Oh bengi. Heeh. Kapan bengi? Wingi. Urung. Wingenane Ning wingi. kene lak urung. Oh wingi bengi ketemu no? Heeh, ketemu terus bae. Linane. Kepenuh. Oh, to. Ya wis kono tak siapke. Ah, ya jam Iki etok-etoke pitulasan. Ah, iya iya. Pitulasane Jelang gandeng Delone, 17 delone. Agustus. gandeng sinden-sinden ya basane Jawa ya. Nggih. Oke. Ah, Do gatekke karo komando. ah. Iya. Siaga kyo. Napa niku? Siap gerak. Ora cetok kok, Mbah. Siaga. Iya, iya. Yuk. Tane lek. Matane melek. Lagi iki apa sih melek? Iya makane. Pane lek. Tujet. Napa to lek? Metu menjep. Kudu jejeg. Lah napa iki ora jejeg? Kelwo juti. Ilmu judi. Sikil kiwa maju sithik. Oh. Mentuti. Sarung. Sing tengen nututi. Apa ora ana basa sing luwih elek kok mentuti. Angel iki. Ri ceng. Apa gak aku nek sarung. Mburi kudu kenceng. Waduh. Sing roh tuh. Ngene. Krungumu apa, Mbak? Dicek ora. Mburi kudu kenceng. Li duceng. Reto. Ngarepku duratane kok angel to ngono. Yo angel kok wedok kon rata iki ya. Sing bergenjul. Donyi sing pe. Bisa basa Jawa ora ta, Pak? Do nyanyi sing apik. Kudu disengke. Oh, Oh, cari bahasa Jepang. inilah penyanyi berdua dengan wajah yang berbeda. Lah iya. Ah. Dengan lagunya Milio Dewi. Durung ana panungunan Apa? utawa pamundutan. Monggo kersane arep nyekar apa? Niki rada dangdut. Oke. Bojo kula mbiyen yo penyanyi dangdut. Yen. Konoan. Piye? Lek goyang ki nang Gunung Kidul, bokonge tekan Jogja. Wah. Dawa banget. Masa arep mulai ditak ngampiri bokong. Saking apike. Agak. Monggo. Ya. Wis urung. Ada omek kates. Agak omek kates. Ora. Agak omek Eh kates. senengane ngeleng-ngeleng pakdemu ono. Keleng Kalau ora. anggere muni kates ngono rak guru mesam-mesem. Wah, Nah lho Mbak, kalengan lek landep. iki dek pitulasan iki lho Mbak Poli. Karo Intan. Lah ning kurang lemu deh. Apa ngene iki kurang lemu. Oh tanggoku. Sakmene Oh tanggamu. Tanggoku ku bobote 182 kilo. Iya, ketenan. Kabeh kok akal semono ku lah do Poli ning ngandengku. Balik siji ku suarane telu. Kok iso? Angger nyor serpen ku bluk bluk bluk. Bluk bluk bluk. Lah aku ki nyedak yo apa to kok. Lah kancaku sing jenenge landep. Wong yo lemu ki nyemes. Bluk bluk bluk. Oh kuwi to. Apa lek? Sepatune iki jeplak. Ya, udah. Patu Kayak kok muni. upek kates yo ning nggon aku yo. Lah iya. Ning aku. Ning mburi omah. Nggon aku kan duwe kates ya to. Terus gue rek genter wong iki. Jaluk katese iki kono upek ora. Lah ning mburi omahku bluk bluk. Bluk bluk. Aku yang kancane dingengai. Lah dereng angsal Pak De, bahasa blak bluk yo apa? Kira nggo nyengget ngono bluk bluk. Mulane karep apa entuk terane kok nggo nyiapi lek landep to. Lah kowe ra muni. Monggo. Lagune apa, Nak? Ya. Kesayangan. Oke, kesayangan. Kesayangan. Yo. Lah nek iki yo plek-plek. Monggo, iya monggo. Wis yo lah. Kesayangan. Kesayangan.
Lagune judule apa ki Mondok? Kesayangan. Lho, lagu iki beda karo awake dhewe biyen. Iki lagune cah nom-nom. Nek laguku biyen ki ra ngono. Kesayangan iki jaman saiki. Nek lagumu biyen piye? Lagu biyen iku sokok tuntreng bolong pengan ro paidah. Ana dalan kok lelu nyunyat tas hujan kok Mbah. Ana prawan kok le ayu nyatas dandan kok Mbah. Lungguh dhewe guyang-guyu nyat wong edan kok Mbah ngono. Biyen iki lagune gur ngono. Lah ya ngono kuwi. Nggih Mbok Cingak. Mbok cingak. Mbok Sangi. Nggih. Pripun pisan malih papat. Nggih. Saiki nyanyi papat. Papat. Iki Mbak Si, Nawang, Ro, Mbak nggih. Papat. Nggih, monggo sisan. Maka Coklat-coklat ngate kabeh. Saset-saset nutuke lakone yo. Ya. Nah, lagune terserah monggo. Ya. Sing kompak apa? Sing apa? Siji nyidam sari, Heeh. siji lewong, sing siji apa ngono kayak bareng dadine gayeng. Ya ora dadi, Mbak. Mike dicekelke Mike. Nah, Oh iya. Nyanduk. arep liwung arep apa? Oh limpung. Ayo nak. Sumanding mawon. Sumanding. Ah, saset yo. Sumanding mawon. Farhani ngapa to? Curhat. Ganti. Piye-piye? Piye ya liwung ya kena ya. Malah dudur. Ya. Hey. Sawahe ditol wae. Pake sawahe ditol wae. Pake sawahe ditol. Wis melu aku. Yeah.
matur nuwun binarak legah, Mbake, Bu-buke. Mbak Waluyo semene sawetawis nggih Mbak Waluyo. Lajengaken lampah mangke saged sinambut ing gara-gara. Sidonan. Oh iya tekan gara-gara kok ya. Nggih. Nek, monggo. Monggo. Ayo nak dibajutke lakone. Ayo yo tak dherekake yo. Wong royong nyambut gawe. Mati aku.